goblok lah. Piye iki? Ini goblok. Wah, mobil kebu lah. Mobil polis lah. Mana kan tak cek mabar. Mandalah, wes piye lah. Ya Allah, bocil kabeh main lah. Wes lah. Wes met siraku. Boleh nomor bola. Tak pilih gabut. Oh ya, iki apa cai? Pilih. Halo, kowe ndi? Yo, tak parani lah kebun ndi? Kebun ndi tak parani? Oh yo tak paranane. Yo tak wirono. Saiki. Yo, wis tak paranane. Bu. Endi wonge? Lah. Endi wonge? Ini riba ya. Kenapa riba ya? Wah, iki lihat kuwi ndi wonge. Turu. Wah, ngene wis. Iki kan durung main ML to. Yo. Pokoknya iki ngene maling jebune kok. Kebu piye? Rencanake maling jambune kebu. Masuk ora? Masuk. Ayo saiki yo. Wes emale pakai. Let's go. Lah. Ya. Kebu tuku. Ayo, kebu dek tuku. Kenapa ibu? Ayo. Guys. Wah. Jangan apa nih. Ini sawah supaya panen jambu. Ayah itu ono acara maling-maling nih kok. Tahu deh. Ayo. Motor cekel duwe, motor ayo. Amcang iki ya. Ceng lu weh, ora kuat iki. Motor. Ora sih. Beres saiki. Ayo. Cacine saiki akeh maling jambu iki. Iki, jambuku rontek kabeh lho, tek lho. Wah. Parah. Ayo parani yo. Yo. Wis. Yo, maju. Ono Pak RT rene. Yo, maju. Duh. Iki cae to. Bukan terbucak ya to. Go maling iki. Waduh, ayo to ate. Atasi. Rontok iki kabeh jan. Kita ulang lagi.
Kowe pelapon iki kene. Ayo. Lah kacamu doni ndi mau wi? Wah, aku ngerti, Pak. Aku nguyuh mau. Ngerti aku nguyuh. Aku nguyuh mau barat, Pak. Nek iki sapa ki? Yo, Iki sapa nek? ora aku. Eh demedun kabeh le. Demedun. Ora aku. Demedun. Wih. Ora aku. Ora tak kadeni. Waduh. Le. Gun ora mbok ketok Kadeni. Iki kabeh. Jauh, kamu akeh. Nek tak kadeni. Bang aja. Pak, ampun, Pak. Akeh iki ya Allah. Pak. Le, ceritanya pilih polis. Pak, aku dikongkon-kongkon iki, Pak, aku. Daripada ribut to wis. Saiki sapa sing nganu sik pertamane? Iki, Pak, iki. Kowe to lele. Kucruk. Iki, Pak. Wis dipunakno ngene kabeh. Pak, iki, Pak. Kowe ora sini raiku DRT lho ya Allah. Zipline Mission. Iki dadi apa? Cilik dadi maling ngene. Ayo kuwi. Wes, sok meneh aja baleni. Nyoprone mbakku. Kita juga baleni.